Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula tresnani sepisan kula ngaturake panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi rahmat lan hidayat kita saged lumpuh bebarengan kanthi sehat lan wilujeng. Tak durunge kula nerusake sesurah punika kula badhe tetepangan rumiyin. Asma kula Saiful Arifin. Saking kelas 11 TKP kalih. Ing kesempatan punika kula badhe ngaturake sesurah kanthi irahan penting rukun karo kanca. Kanca-kanca sedaya ing urip saben dina kita mesti urip bebarengan karo liya kalebu kanca-kanca sekolah. Mula saka kuwi kita kudu bisa rukun lan akur karo kanca. Yen kita rukun kabeh kegiatan dadi luwih gampang lan nyenengke. Contone nalika kerja kelompok yen padha rukun tugas dadi cepet rampung. Nanging yen padha padu mesti ora rampung lan malah gawe masalah. Mula ayo padha saling ngajeni, nulungi lan ora gampang nesu karo kanca. Makaten seorah saking kula mugi kita kabeh tansah bisa njaga kerukunan. Amarga rukun iku dasar katentraman. Bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Lepat ya ketentraman. Kelas.